gak mari. Wis tak kirimi beb. Oke. Makasih. Dikei sitron mbak, apa sitron? Kareti aku. Gak dong. Sakit gigi. Ngombe banyu uyah aku mah. Gak enak. Kambuh lagi ya. Wong di Jawa. Jawa ning endi Pati? Halo larane ya Allah, sekot-sekot lah. Bojomu ndi ra ono, Bos? Mbah gak ngerti aku ning endi. Oleh si hot cream ora duwe, Bos. Aku anake Presker lho. Presker anake. Hatine kayen. Bos, dalem Bos, piye Bos? Ngombe banyu sak morong. Ya kembung lho, Bos. Wis teh obate. Olesno aja diombe lek sing nyaru. Presker wis apa. Nyapa pipi nempi lara untu. Dolan nek Sukolilo nggak tak obati. Ngopo nek Sukolilo napa? Ala runtu ki mau obate kudune disen Mas. Ora ana sing gelem ngopo. Sakit gigi yo. Ora ana sing gelem. Ben tadi pulang jam berapa? Jam 8:30. Mas Boy, makasih. Nggak mau aku. Aku paling nggak suka berhadapan sama dokter, nggak mau. Arep disen sing suwe apa disen ping pindho, ora gelem kabeh. Ora ana sing gelem. Soalnya aku udah ngadus belum mandi. Kabeh kok nggak mau, yo nggak mau aku. Pakani gula yo.
mau dibayarin pun aku juga nggak mau. Pak sikil arep delok nggak apa? Mendelok wajahmu ora entuk kok ndelok sikilku. Ku rasakan Kudus hadir lagi loh nih. Jangan kaki tapi itu aja. Iya emang semua suruh sepil. Yang suruh sepil ini, sepil itu, sepil itu. Oh, jadi sepele kok. Arau itu ya. Sore mau gak loro nambah ora, sore mau gak aku cek ngopi, iki bar ngopi terus loro. Iya. Yeah.